lho Cahayu. Yen pancen koyo ngono, kono tomblok lan kabeh para aku. Kula tak pamit nggih, kula tak temen ukuran Ndak nggih. pangake nopo. Nggih, jenengan kula dodelake kopi susu nggih. Pripun kopi susu? Kopi susu kersane betah melek ngoten Ndara. Nggih, pun kula pamit dherek. Paring pangandika kula Kang Mas Prabu. Rumangsa bunga surya. Sakwise nggo kebahan karo kamu. Iki dina sramu sambut iki pemirsa. Mbok menawa kang bakal siramu lainake besok kang bakal bisa ngene kae jalan politik. Yo kados ngaten Kang Mas Prabu. Saya kula mboten ngepengenaken yen to ing benjangipun putra panjenengan menika lair. Kang Mas Prabu menika kujingga. Ora. Aku ora gelak kena dedek. Mbok menawa besok lair sekolah. Kamu to Aku ora gelak kliwat faktor ayu faktoran kowe. Kang Mas Prabu. Kula ampun kesangeten anggenipun panjenengan ngalem bondo kalian ingkang dharma Kang. Tundrawati. Kamu mau Tau cek ya lho. rasa tresna kang muncul lawan siram pendak no ora anake saya Semanten kula Kang Mas Prabu. Sak sampunipun kula saged gesang bebrayan kalian panjenengan bagya mulya gesang kula saya kula menika bobot titisipun panjenengan dalem Kang Mas. wis ana pirang kondro Kang Mas, yotosipun anggen kula bobot sampun titiwancinipun ponang badhe menika lair lho Kang Mas.
Kang. Kowe tansah nulung ngasari Gusti. Muga-muga besok lahir kurang gampang. Iso kali ngrubah ora ana alasan jopo. Boten kirang-kirang angin kula memuji. Boten ngersanipun Gusti ingkang gelar jagat. Ten supados ing sambikala boten wonten alangan setunggal menapa. Kene kok foto terus. Aduh, Kang Mas. Aduh, Kang Mas. Kok menawinipun kados kados. Nek pancen ora. Aduh. Kowe kan sampean pas.
lakon nyolong anane punang Japang. Kakang pun Ya ini yo. kawujudaning bayi iki jitu kawujudaning bungkus kakang. Tinimbang bayi dadi watu sanduan kakang apun kakang. Tujune aku tak medhen menyang Kacamata. Jebule kalah Candra dimuka kapal budal. Oh, ana kahanan kaya ngene. Nek perkara iki mengko aku tanggung jawab perkara menyang kayaan Salendra Bahwana. Saumpama Bathara Guru duka marang Trikulun. Ya, kabeh mau kanggo mbabar wenang sing pawujudan bungkus kaya ngene. Bakal tak cemplung kawah Candra dibuka kepiye kedadiane. Piye wujude ya? Wah. Loh. Hei. Aku ning kene, Mbah. Kowe nang ngono le, aku ning kene. Mbah. Apa? Lho aku ning ngarep, Mbah. Ulun iki ora ngerti karo kowe. Ora ngerti karo kowe. Ora ngerti? Ora. Dilo ambang dilo, aku ning ngarepem. Aku ora iso dilo. Ora iso, Mbah. Ora iso dilo. Ora iso tenan. Ora iso. Lah iki duwe sapa 50 iki mau, Mbah? Dilik, dilik. Jare ra iso dilo. Ora ngajar. Aku iki dewa kok malah mbok apusi. Kowe dewa, Mbah. Aku dewa. Sing dawa apa, Mbah? Sing dawa. Dewa kok dawa-dawa. Kok anggap aku delku dawa apa piye? Oh, gak ngono, Mbah. Ora. Dewa manggone endi, Mbah? Dewa iki manggone nang kayangan. Ning dhuwur, Mbah. Nang dhuwur. Layak kowe ngingeti dhuwur terus, Mbah. Nggonku nang dhuwur kana. Ngingeti omahmu nek dicolong, Mbah. Mangko nek omahku digondol malih terus piye? Gawek neh, Mbah. Mbah. Kowe sing nyemplungno aku ning kawah kono, Mbah. Heeh. Aku sing nyemplungno kowe menyang kawah Candra dibuka. Panas, Mbah, kawahe. Ning ora sepiro. Mergo kabeh mau rikala semana wujudmu bayi sing kawujudan bungkus. Nganti aku nyemplungake kawah Candra dimuka karo kowe supaya babar toleh. Biyen aku bayi, Mbah. Iya. Bareng mok cemplungo, saiki aku wis ngancike tatanan kadewasan. Wis gedhe, Mbah.
Nek ngono aku duwe wong tuwa, Mbah. Ya duwe. Sapa, Mbah? Wong tuaku. Sek. Perkara wong tuwa gampang. Kowe durung ana jenenge, Pak. Aku kudu duwe jeneng ya, Mbah. Iya. Nek aku duwe jenengku sapa, Mbah? Dina iki, Dole. Jeneng kita tak wenehi Jimat Asma Bandung ya, Bandung ya. Aku Joko Bandung, Mbah. Heeh. Wiwit biyen aku bayi mok kanthi mok lebokke kawah. Aku wis gedhe. Saiki aku dudohke sapa, Mbah? Wong tuaku. Nek pancen kowe iki nyata kepengin ketemu wong tuamu, Tole. Kowe ora sah menyang kayangan. Kowe kudu menyang medun menyang Ngacapada. Medun ana Ngacapada, Mbah? Iya. Sakwise medun terus piye, Mbah? Sakwise kowe medun Ngacapada, golek ana sing jenenge Damarmaya ya, Bandung. Damarmaya? Iya. Kau pernah apa, Mbah? Damarmaya kuwi wong tuamu. Wong tuaku Damarmaya. Mbah, jagat kuwi ombo, Mbah. Damarmaya iki mesti ora mung sawiji, akeh yo, Mbah. Dur ning ndi, Mbah, aku goleki bapakku Damarmaya. Pancen jagat iki ombo. Jangan kita nek pancen ngupadi wong tuamu. Sing jenenge Damarmaya. Iki manggon menyang kraton Pengging. Sing duweni panguwasa Pengging to, Le. Ratu Pengging, Mbah. Iya. Mbah. Matur nuwun, Mbah. Aku wis mok gedhekke. Aku mok duduhke karo wong tuaku sing ngukir jiwa ragaku. Mbah, jeneng aku anak lanang. Aku kepengin sungkem karo wong tuaku, Mbah. Wis jamak lumrah. Saupama kowe kudu bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Kabeh pau kowe kudu sungkem karo wong tuamu. Mula ya, Mbah. Aku tak jaluk pamit. Aku bakal medun ana ing Ngacapada goleki kawan bapakku Damarmaya. Iya, nek pancen kabeh awis dadi sumpahku, Dole. Sing ati-ati. Duga-duga digawa. Ati-ati kudu mbok titeni ya, Dole. Nek kaya ngono njaluk pantungamu ya, Mbah. Iya, iya. Kabeh mau aku bantu marang Jawata supaya kowe slamet ya. Mbah, aku wedi, Mbah. Wedi nek medun. Ya, mengko bakal tak paringi Gusti kanggo medunku ya, Dale. Aku ki pak wae, Mbah, gendang cepet teko Ngacapada. Kaya ngono. Iki lah. Rumangsa aku ora tega. Jawab Bandung sing medun nang Ngacapada. Ya, Bandung tak dongakno rino
Jenengku Joko Bandung. Bandung. Kok katon bingung kowe? Arep tumuju nang ndi? Aku kepengin teko ning Kraton Pengging. Mengko dhisik nitik sandangamu beda karo aku. Kowe bener kaya aku menungso apa ora? Aku menungso lumrah. Menungso. Kaya dene kowe. Ning mung bedane mbok menawa pancen ki kawula rusak. Wong pidak penjaraan. Beda karo aku. Beda. Ora apa-apa waton kowe menungso. Tenane aku kepengin teko ning Kraton Pengging. Nek kowe ngerti Kraton Pengging, duduhke aku tak bacutke laku ana ing Pengging. Bandung. Iki wis laladan Kraton. Laladan Pengging. Kok katone kepengin banget kowe menyang Kraton iki. Apa pancen ana wigati utawa perlu? Pancen ana wigati. Nganti aku goleki Kraton Pengging. Mergo aku goleki karo bapakku. Oh dadi wong tuamu iki mapane ana ing Kraton. Bener kaya ngono. Njur sapa wong tuamu mbok ngono aku ngerti. Wong tuaku Ratu Pengging, Prabu Damarmaya. Ratu Pengging Prabu Damarmaya. Iya. Mula nek kowe ngerti papan dununge Prabu Damarmaya, kandhake karo aku tak ketemu karo bapakku. Ing kamangka jagat ora ana loro. Mung siji. Ya aku iki Damarmaya ratu ana Kraton iki. Kowe Damarmaya, bapak. Bapak Damarmaya, Aku ora gampang aku karo minangka dadi anak. yo Mergo aku ora rumangsa duwe anak kowe, Bandung. Bapak, aku anakmu. Simbah Narada sing nduduhke nek aku anak Ratu Pengging Damarmaya. Bapak, aku kepengin sungkem ana ing pengarepane bapakku. Bandung. Iya. Yen to pancen adreng tekadku. Gonmu kependak aku pinangka dadi anak. Aku gelem aku karo kowe, Bandung. Ning ora syarat. Bapak Damarmaya, aboto kaya ngopo? Paribasa nyebrang segara geni, munggah gunung medun jurang bapak. Waton bapak gelem ngaku yen to aku anakmu bakal tak lakoni bapak. Bandung. Pengging lagi terak ibu boy. Kargo saka tumindake Prabu Kupala. Gono iki kepen ngayunake kelawan Condrawati garwa. Wis akeh pangorbanan. Saka ing pengging malah kaporo aku ora kuwonan dikordani. Nalendra saka ing Wonosobo. Mula kanthi iki Bandung. Nek pancen cilik kowe bisa ngendarat. Gedene kowe bisa mateni Prabu Kupala ing Wonosobo. Ndak aku tetep dadi anak Bandung. Condrawati kuwi sapa bapak? Condrawati garwaku ya ibu. Ibuku. Bapak, nek pancen aku bisa mateni wong-wong ana ing Wonosegara. Umpama tak pateni esuk kepiye, Bapak? Esuk sore ndak wis sudo pinangka dadi putra ibu iki. Umpama tak pateni sore, Esuk Bapak. ndak wis sudo pinangka Aku njaluk pamit, Bapak. Iya. Aku ra siap. Kok menawa pancen ke putraku kasih. Ananging aku penaten. Yen to pancen ku dikarsu dibulan. Yen to pancen ku dikarsu dalan kang pancen ku arek Damarmaya.